Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh aku sedih ca mbak rabi malah meng di telpon mbak kena nengomah renek sinyal telpon sedih lu eh, emati kurane omah woyaya aku, aku dati domase ingin muleh rewang <laughs> baturimbake. Sedih uduh nangis. Masa ane wis rapi adike ora nungguhi, adike kerja. Enggak oleh cuti. Aku yo ado. <coughs> Mm -hmm. Mbak, suarane asli e kuwi, tekne. Wes ora gawe suarane penyanyi dangdut to. Sedih nopo, Mbak? Sedih, Mbak. Ku rapi aku rasa nunggu iki, ya. Ya Aku iki mengasline iki arepe gawe ngan cah. Enggak situlah. <tuh> Ape nangis, hooh. Aku wonge gempeng kok. Oh. Lah iki mengki wis telepon cah wis video call, aku sedheluk ngono mara macet-macet terus mati. Ajo <tuh> nangis mengko roll rambutnya uco lo jari ini sampai rana raswa <laughs> Roni Faisal ditunggu warung Garuda oh J siap siap mas insya Allah Sabtu apa Minggu Rono lah bakso <laughs> La rencana kapan ini nyusulnya mbak ini nyusul apa maksudnya pria tralala ca sampe curhat sampe sampe nidul jambulmu mbak, iyo lah <kuh> aku mengki aslinnya ke arpegai video cah terus moro-moro kok share telepon mbakku bai yo aku didelok cak lontong we <laughs> cak wis adus porong ndang-ndang adus kono krekting ki 100 tinggine INT kan <laughs> dhuwur nemen ngasi mefet plafon iyo no masamu masamu aku ora dhuwur ya Apa mang Jambulmu kayak banas pati. <laughs> eh berong aku tak nganu tak cepol lo kan dur. Oh batik matri aku Eh kau gajah mata aku. Salam rembes kangge Mbak Ngatri. Ya, monggo hadir Mbak Pelangi Rindu nggih. Aku iki harap ronoki angele biuh utekku sampe panas apa mm. iki Yos bene edan Eleh sumben yo iso Sik panas leh si apalan Sedino, sekat sedino, sekat uno Panas, masanem Tapi luhe panasan utek men diutang, sumpah Angor apalan to <laughs> Nek nah, aku ngono Masanem Apalan na sing geduh Rancar mbak ngomong bahasa Indonesiane wis no. Jambulmu kaya songgo langit. Pem. Kaya mak lamper gelungane. Oralah mak lamper ora sebut Zetme sing seko Ciamis Jabar. Yayah dudung. Heeh, hmm, Ciamis. Sok gawe tutorial cepolane Mbak Mbak Dewi Priwanti. Oke. Okay. Aku iki lek rambut iki mek tak untel-untel. <laughs> Terus tak kuncit wis ngono tok. Ora kuta kok. Rambute dhuurke sing arep. Iyalah, isange ke. ponene kedawan no. kok ke wisan. Ki mundak lemu aku saiki musim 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 dingin masamu. arak prat kena sambal goreng kelothok. Sambal goreng kelothok apa toh, Gus? mukanya pakai apa, Mbak? Mulus. Iku wes lumayan, ndek nane pokok lek ora live ngono ki aku jerawatan. Tapi <laughs> mesti cah lek dolan ya, pokok dolan mesti jerawatan. Lek pas dolan. Ko nek pas orang ngono ya ora ajane, apa kurang ajar? Apa jawane aku ki nganu nek pas dolan ki enggak oleh ketok ayu ngono. Oh. Jan mesti nganggo kaus loh pek derita Mas yo enggak kenal mbok yo dicak omong pek aku rek wis tak jak ngomong. Aku wahyu di panggon daerah ngendi u? Daerah Ngisor. Manggolo Yudha Sutrisno, Mbak salam dari Pati. Halo Pati. Hai Pati. budhi bawal ayam urine nak mundak lemu. Heeh. Ayam apa benar. <laughs> Yo ngare pabrike kan sepi to cah, iso turu-turu. luwe mangan terus. Tulen. Wong kok ra lemu piye Mas Anem. omah saulane paling kaya dream. Wis eh, beda, eh wis bingung bedane endi aku endi boku. Boku kecilikan ding tugu. Gek, ana mus ene tugu recah, lek ning ngarepanku sik tugu. Dewi Top Leader tulung Agung, Mbak, di mana sih ini? Iki nek kamar, nek kamarku. Keren ya cah, aku dhuwur treh sampai sundul plafon. <tuh> Dewi Nartika, lemu rek bojone nang kono. Apa aku lak di sio-sio, yok uro? Tuh, nsak eki pipi kwe sejan. Mm. Ang ah, tas-tasan tas, ee. Aku ki, ya ini wis luweneh lho padahal dua jam yang lalu paling. Dua jam yang lalu itas mangan. Mbak, koyo mesin angkling darmoh, gundul Maksudnya di daerah mana Oh Nek nganu aku Nek cangsong Bakul wungkal Padas coreng Sopo iki Boh wes aku Kok nggak direken Se Aku sepupu pean Anaknya sopo <laughs> Wah, yudhista, ya jare ngadek kok Mbak pas sundul plafon Wahyudista ya mesti. Jare gelungane dicoplok iso opo ne nutupi mripat. iki kediawan kala wisan domongi. Bujune apa sing ditembak neng pijone. uduh kae gugun ngawur. lah aku malah diserampang pacari gugun lucu ya eh, gugun kan jomblo abadi ding, <laughs> ya jadi dirasani kok gugun kerung ya tau aku diomong nindi gemukan sekarang <laughs> alhamdulillah Dewi Top Leader Changsong itu di mana? Cedak-cedake guang, cuma Mbak aku ngileh Kisule oleh yang silian Kibanya apa Malah peti wongarowe Pratwera becek na ngadri Nunggu mbak ni Mengtah satel pun malah mati-mati Sito-sito -mati, gendeng -sito Lucu lah budak ni gundulmu Jambulnya kaya manuk kakak tua Kakak nom gak enek, salah lo cah, lek kakak inom, lek tua kim, mbah mbah tua, rambutnya kayak bakul lodeng <laughs> jaran koyo ajuma coba potong puluhan mbak, mengkulak <laughs> oh, apa oh, oh, dipotong rambut oh, oh, tambah kayak oh, aku bundek Bengenek, terus rambutnya endak aku saya menertawakan diriku sendiri Irul sibu ngadri ngendi sampeyan anakku kedunggung pokoknya aku ki a... <tohan> etan pasar etan pasar roh nang ngono moro ning bakul gorengan ngadri yo sing bakul jilbaban ayu oh. <laughs> sing bakul jilbaban wonge ayu lemu <laughs> etandalan jenenge Bu yayu nah kuwi mbokku ono kok mung tekono daleme pundi ngono Jangan mirip bakulku besa potongan ndak kurang ajar pria padita sule podo aku mbak ng Tumung. set ngedi sopo bakulan semongkoh kurang ajar kokoh satya adiprayoga ketok tambah dewasa temuwo kaya bar keneh masalah anut masalah akut paling nemen masalah akut cumi latin bae kaya Nanti nandi yo ha nang pasar paling mbak aku mbiyen tau nguli ning pasar kok gini mas rudi Ora <tuh> neng pasar sih, tapi sok gaene neterne lengo ponganu ngono nang pasar. Nang pasar ngadri kae ngene Pak udah Pagi 30 Mbak kapan Ko tak ja, tak ja aku mulai Engko <tuh> tak tak selfie. Nek aku mulih maro omahku ya, Cah. Yo, do maro wahku ya nek aku mulih. Kok tak wae permen siji-siji. permen coklat <laughs> permen coklat ndak untune ben tambah gigis oh, oh to jarene sampean mudan terus es aku paling enak nenek wong ngomong kaya mantanku rek masa cah raiku pasaran Mbak, eh, masa aneh mesti enak lah, mbok indui warung, warung gorengan, nak, Aku yo pinter goreng-goreng. Apa nang goreng-goreng wong kemaki? Mmm, wong lanang-lanang kemaki ngono wis. Siap langsung tak goreng. Lho yo ta, iki bojone Gugun yo galake ram. Lho kanekting <gulungkan> cah. Siap, alamatin ndi aku wong Kediri soalé ya wis ben lek aku muleh bayi trantanan tak posting kowe meno. Eh, tenan moro omahku. <coughs> Liyo ditanono aku moro ora mok kei gorengan sak anake bakule ora ngajar. Tak we panjul wei, ben setap. <laughs> ben patu tak we panjul. Amar merah berduri tajam yo tak nak omahmu arep njaluk cap jempol e Mbak Nindi tak jempol sikil. Nanu. Apa ngono ka jenenge cah? Gudik ku gudik. Kadas. Iya mentang-mentang. Ojola. Mosok wis wingi kawus mari ngono nanu jempolane kadasen jaran tenan. bener cebol penting sombong lo cah kalah hayu menang elek kalah seksi menang blegenu ya penak lu karu kakanda prabu wis disemantani cocot nem ngono wisan Nginikas ni aku nek lap-lap, nginikia -lap aku musti diseneni lo cah Paling wadi ni aku disiruang lai <tuh> Ih kok pede tau Mas Heri nopah, halo mas Jari apa pindah pabrik ya anji Logat bahasanya kaya wakom oh jelas Blitaretan, kidul Mungkin aku Oh iya, yeah. oh iya, yeah. dui, diwoco uwes koe. Samp... Hmm. Aku jangan lewes diomong se-dek nane, ken. <laughs> apa to? Apa oh, hi goblok, api ngomong aku natural, ngunai jarene opo to? Mbah aku lali. Pokok marak ninggu Paling trantanan. Tenan Mbak, tapi sajene tahu isi karo lomboke sing akeh lakrun. Tenang, sopeng mbah yo rawon, soto, sego goreng kabehane yo. Ora tak <susuk> guyon. Ani soli deleng rika ngomong menghibur kok Mbak gawe guyu alhamdulillah. Berarti aku ora nganu dhewean. Jon. macis tralala ah kaya mu kaya mu aku disir wong tenan piye macis tralala sak nek ana sing gelem karo kowe lah aku mo kan sing gelem karo aku kok punya orang Jogja nggak dibaca wo iki bes, tak baca mawar merah berduri tajam le Arab mulai kapan toh Mbak Nindi yo Insya Allah tau lah pincol wes pincol tekoi semesti coba enggak mengapa-apa mesti, mesti ngelengoni sirik Baru ku terus aku dibully. Singkat nongko ya apa saja nih? <tuh> Kurang ajar ini. Anif Solihin Cakra Pawira. Age uh, apa ya tadi? Gawe film maning mbak seneng deleng rika acting peranan antagonis. padha cocok nek dadi wong jahat, nek aku dadi tra aku ora cocok dadi nganu. Wong wedok sing kalem ngono kae terus baik hati ngono kae ora cocok blas. Cocok ten. Oh, jonge no lek ora telepon sedina wis kumat, padimu we ngode ben aku telepon rasuk di. Sir aku yo telepono. Pencol Kui tambak noko nopo Nambak aku, ayo Nengsin sege, aku langsung mari Kau <laughs> nambakne aku langsung mari, anteng Paling mekluter-kluter ngenotok Nengsin sege Pok <laughs> pok pok Diharaui po, ee oh, yoto Ee ah, nyapot to mwong lanangki Loh, jari nambaknya Aku ra usah repot-repot nambaknya Aku surah perlu mau rukiah, ra perlu mau gowong gini Kiai ra perlu mau gowong gini, dukun Gowon neng, sinsi, ge Angon neng, kono sedih Nol, karu mau cek li waras mulih langsungan Bar ganti Dirimu-dirimu Lengseng kau celok Eh, maap, cah, ya Allah, kata-kataku kok kasar hmm. Anak isopo cumi Latin wae Mbak dia adik Mbak Susi to. Susi si milik ti, Sing <gulis> Mbak kuyon <Nguyen. gulis> Orang koyo e. Eh. Enggak aku enggak duwe Mbak, Mbak. Aku anak barep. Pampa. Wis 20 menit tiba eh, 6. sa, pesta. Jambu muyu, yobecah. Aku tak. Cak, wis aja. Wes, aja aja komen yo. Aku ape ngono aku. Aku ape gawe video sik. telah Cua mbak iki karung ngadrin gini gato DPR, DPD, iya tuh sampean Yo teh koneng koneng kok mesti kenal aku Supe nindi Supe nindi Yogane pak mahrum Kenal mesti yo yogane mbak yayu Ngunyuan kenal Allahumma yo wes cah wes kah aku timbang dibully terus terusan yang ini wes dilok nelemu belakenek mbak kok gemukan Bodo amat macam jambule koyo pemeng Ya ah, yo wis sedaya. Dadah. Lah aku gawe video karo Gugun, deleng yo enteni. Ya wis. Asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah.